ketok bagus ganteng alah bocah kok gantengnya bagusnya koyok ngene ya ampun madep syuting anake sapa kuwi gantenge alah gantengnya namanya siapa nak Komet kelas berapa sayang kelas 2 2 gini sayang besok kalau gede mau jadi apa nak sadadi-dadine lah iki apa bocah kok sadadi-dadine apa toh Bu iki yo dipacaki sing bagus lo alisnya kurang kandel ben ketok ireng ngembang bakung alah bocah kok gantengnya alah kasih pengen kayak brengos ben cah cilik kan kayak brengos nek ketok ganteng lo iki sampe nek gede muga-muga dadi pilot tinggo nulis wong akeh ya lah iki nyapa nyerongkol mengarep lo nyapa iki Bu iya maaf bagusnya kamu gimana duri dam duri dam duri dam duri dam duri dam sate urung usah sate aku takok lagi kue kamu makannya apa kepungkur aku sowan rene ampun ping kalih niki jenengan iki tinimbalan sowan rene alhamdulillah berarti tandane jenengan ditresnani warga mriki ya matur sembah nuwun anggone olehku nyambung rasa nalika semono katarima keterima nggih leres Pak napa melih luar biasa panitia mriki wah wis luar biasa hebat Pak Mang sampean transit ning ndi Mas transit langsung teng dalemipun Bukasun oh ngene Buning nggih Buning wah istimewa Pak piye pasugatane banyu milih walah nek masak jangane tewel istimewa wale jos jos endi enek tewel endi wong kene nang sekolah TK anu kok kursine cuwili aku malah kaya kethek malah ngaku kethek lha kowe ora ngerti kok ning kono wis disiapne daran kok Pak estu iwak nggih enten iwak kula suwe nduk kuwathah ngeten niku enten sing empal gowedi karep kula nggih bom Pak teng andhap tak beno lah terakhir tak cokot lha kok laos to Pak niku wis bejaku aku ngene wong jenenge ado-ado king anu Bojonegoro dugi mriki ning istimewa niku setunggal Pak apa Pak Kasun niku lek wah gawene kopi jos enak pahit era kaprah lali paling mboten diparingi gula ora kono ngerti nah awakmu ki kencing manis dasmu kuwi ki omongane sithik nyelekit ya Pak lah awakmu lho nek omong ketak apal sampai saiki ra nek sing bener kok ora bener piye niki teng mriki mesti ramene niki mertandakne nak cinta budaya yo ya bener to Mas wong ning kene enek nek penonton wayang rame kaya ngene iki pertandane apa ora ngerti pertandane apa padha nganggur lho ngono lho kok iso padha nganggur nek repot mesti gak iso rene lho to iya ora nggih ta Bu nggih yo piye pasukanku lah kowe golek botoh ning kene modelmu kowe iki lho pancen yo iya lah nek repot mosok iso teko kene yo iki lah enek sing sip malam kerja enek sing ning sawah sip malam apa enek tunggu sawah sip malam mbayane sawah-sawah dhewe nyapa dianggap pegawai kantor sip malam ning sawah nganggo sip malam yo ora ngono Mas lah nek piyai kados ngeten iki kan yo jos tenan to Mas gitu Pak nggih heeh lah enten ngeten iki wayangan kok sing dugi kathah ngeten kathah gratis kok iki omongane kaya silet bocah ki suwe-suwe landhep tenan kowe iki lho ya aku omong mesti realita piye apa kowe iki lho kudune bersyukur iso tanggapan ning kene nek gak gara-gara wong dusun prapatan kene kowe dina iki nganggur mikir cicilan bank mekar apa kowe sesuk nggo bayar oh sorry bank mekar padane kuwi lah kowe lek ditagih bank mekar piye kowe lah aku BRI kok ngapa bank mekar lah wong duwe utang kok sombong to le utang berarti jek dipercaya wong namaku tertulis di bank manapun jek oleh utangnya mergo dipercaya wong dipercaya tiyang ngoten niku lho dadi awake dhewe kudu bangga dalu punika teng perpetan gundulmu apekno endi iki dusun prapatan ngono lho Mas kok modelmu ki sok kemerus sok sombong aku ki ning kene wis dikenal wong kene biasa ndelok YouTube komet kemeruh apa jane iya ana sing foto siji ning nguri jret-jret komet tak kira to ngefan kowe ya apa lah kok lerekanmu rung mbok benakne marek ngene to masa wong kene do akeh sing kenal to karo komet
Lek terus pun padha kenal ndekne, Pak. Heeh. Tapi aku gak percaya. Jajali. Mulane kula tanglet keriyen. Jajal. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng ajeng ingkang tansah kinurmatan sampun tepeng Mas niki napa dereng? Krungu kowe. Lho, krungu ta urung kok? Kok nggih? Sing kene to kene. Nyuwun sewu ingkang mirsani sebelah kiri sampun tepang kali Mas niki dereng Pak Bu. Oh, kompak kabeh. Kompak urung ngono Mas. Ayo dereng. Lah kowe iki jenenge wong sombong dhisik, kowe iki jenenge wong umuk, tidak sesuai bukti kenyataane kaya apa? Lah aku ora kenal neh kowe. Oh kene padha ngrasani lho dagelane lho kaya kudu glandrum. Yo gawedi ra ndek gulu. Wonge ora duwe gulu ndasmu no. Kene ya gulu duwe Kayak kok. wong umum ngene lho to. Piye? Kepala, Ah. gulu, Ah. awak, Ah. sikil. Aku ya umum Ora padha. iso kowe bar kepala bablas awak. Gulumu ndi? Ora enek gulune saru. Ki lak gulu to, Mas. Ndi ndangak-ndangak. Gulu Oh, ki lho. ndi gulu ndangake rekoso ngono to. Ya ora koso wong ki gajehe akeh ngene. Kowe pengen ngomong manusia berlemak ngono to. Wapuk kowe iki. Ngono salam apa piye ngono? Piye iki? Ya karek kowe piye kok jare wis terkenal, tapi mang dirasani tenan, Pak, saestu. Piye? Kuwi to dagelane komet dodok. Sing dodok ku lho kok yo ketok bagus, putih, resik, lemu ngono. Ibuke nganggo jilbab pink nek gak salah. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Sapa? Kaya Kirun. Kowe yo dirasani. Aku. Sing sijine kaya kancane Kirun ya. Kaya sapa? Kaya Kirik. Ancen pun dibagi-bagi nggih, Pak. Wis gak parek nesu dina iki. Aku ora nesu to. Ora nyapa. Aku justru gumun karo awakmu. Kok iso gumun piye? Kok ya betah dagel karo kirik. Nangka basa kirik iki ora angger wong iso berarti kowe pak-pakane kirik. Lah nek awake dhewe do kirike, Heeh. kok ndageli teng wayangane Pak Didi, berarti Pak Didi nggih bijaksana. Wong ngerti para kirik ditangkap. Lambemu, kowe iki lho lek gak gara-gara Pak Didi ra iso sowan rene, Mas, ra iso panggil langsung warga kene. Ayo ning aja mergo Pak Didi tok ya mergo para masyarakat ngriki Ha. swadaya urunan akhire dusun Perapatan. perapatan iso nanggap wayang terus didelok-delok dhewe bayar-bayari dhewe nggih Pak Bu nggih. Muga-muga dusun perapatan mugi-mugi dados dusun ingkang maju. Pembangunane rakyate kathah rezeki Allahumma. Amin. Pau enak anggere lunas sih omong lancar. Ambil. Masa wis lunas? Lho, pripun. Lho jenengan mboten krungu info A1. Oh, durung. Dugi trek langsung Bu Didi share. Ngono. Ngeten iki lho pokoke awake dhewe malah Niku seneng. Bu Didi to? Lho Bu Didi, lho ngeten iki lho, dalang nek dalang bagus, ganteng, besake wayang ya apa ki apik. Ya ngene iki, dimanapun ada Pak Didi, di situ pasti ada Bu Didi. Sing teng jero. Teng lebet wae Bu Didi. Aduh, lah terus tak tebleki anu Bojoku punten lho Pak. Lho Pak. Oh, ora raruh lah. Ora neblek tok Pak, kula ngertos ki Mbak. Bar Iya, toh? neblek kok tek terus. Ora. Eh. Aku ora idik-idik masa ora. bojoku mbungone. Boten. Nggih. Alah, Bu aku ngene pek. Lah terus bar kuwi terus ning ndi tanganmu? Aku terus rono-rono. Lho nggih to Pak. Toh nggih to. apa? Ora guyon. Pak. Upama kucing sluthak niki Pak kok iso Nggih. nggih piye to kok. Kono lho salam sing apik kono. Wis aku wis lho kowe sing urung kok dadak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngono ki biasa to sing menarik ngono lho piye wong ya piye ya salam kok aneh ngene Bang. Alah lah biasa. Biasa. Assalam. Iya. Wajahmu lho wong padha wedi kaya kucing. Ayo, sing apik senyum. Kucing Wajah gila. kaya kucing. Ya omongane saiki ta gak penake Oh, iki. sing lain. Mbok yo rasa menghina aku. Aku iki juga ciptaan Gusti Allah. Wis entek. Ayo entek tak bantah teko ndi wong Wis, teko Gusti apa? Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malah. Nyuwun sewu ibu-ibu teng ajeng sami sehat nggih Bu nggih. Pun ngantuk dereng Bu. Alah wis tong nak ngantuk turu dhewe ngono kok takoni. Mugi-mugi sedaya tansah sehat wal afiat Allahumma. Nih, nak ra sehat mosok teko kene.
Wong kok dermemel, mbok yo ben aku sik kasih kesempatan Aku sik. iki ngoreksi kata-katamu. Kula namung saged derek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi tansah panjang umur sehat selalu, mugi-mugi tetaneme subur, tetaneme kathah, hasilé melimpah Allahumma. Amin. Amin. Nek di sawah ora di sawah panen opo? Ya aku lho mbok kon piye to Mas? Aku lho kurang piye? Donga ora kulae ya sing lengkap to. Lah kuwi kurang lengkap piye wong kuwi ya becik. Mugi-mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah. Lah sing ra duwe. Sing boten gadah mugi-mugi saged tumbas. Benjing taun ngajeng lho ngono. Apa gade apa piye kok. Iki omong kok omong nyuwun sewu Pak, lambene kok so enteng men to, enting men lho. Lah wong kok ora duwe sawah kon tumbas sing nganggo duit Mas. Lah, Lah nek gak duwe duit. Utang no. Iya to iki. Wong urip apa mbok gawe angel iki lho piye to? Astagfirullah. Urip iki gampang. Mbok kon utang ning ndi? Nang bank. Bank dibangun bangunan kaya ngono kok. BRI enek, BNI enek, Bank Jatim ada. Iki sesat ilmumu ketok Lho iki wong sing real, mikir iki sing gampang-gampang. Wong iki nek ngantuk turu. Ya. Wong lesu madang. Wis Roh. ngono-ngono ae. Roh Ora aku. ndek dhuwit ya utang ngono. Utang ning ndi? Bang blok. Lah nek ditagih bank piye? Yo semoyo to. Oh, ilmu welut putih kita bocah. Ora iki. welut putih, pancen rung duwe sing dikekno apa? Kuwi jenenge wong utang ra duwe isin ya kuwe. Ora iso sing ranti sini pegawe bange. Lah nyapa? Lho nagih bolak-balik nang nggonku seminggu ping 4 lho. Ora tak kei kok jek moro terus. Ora ndisin lho. Bocah iki koclok. Kuwi Mas. wong mestine mikir kono pegawe iki mesti kan Kapunten Pak Didi. Piye to? Mas wajibe wong utang kuwi nyaur. nyaur ki enek-enek sing tinggu. Lah kudune iso ra iso golekno. Duh, lah nek urung enek. Ya kudune piye caramu to? Leh, Iya, mbok samprukno daerah kene iki. kena sentol apa Mas? Ora ngerti kok so wong ki mboyo sing genah sing apik wong mbek kancane dhewe to Pak nggih to. Ibarat kula kalih komet iki kados sedulur to Pak. Ya ya bener somet namor. Nggih to. Heeh. Enten komet, enten dodok. Heeh. Ibarate ki ambeke klambi kula celanane. Sak setel. Sak setel. Ibarate niki omah kula dadi gendenge Pak. Gendenge. Ibarate kula dados pom bensin. Heeh. Niki dadi toilet Pak. Dadi kan wis klop to Pak. Ngene iki jere. Oh, paling gak ya pertalite apa solar toilet lho. Kancane kene dadi pom, kene dadi WC. Umume wong mlebu pom kuwi nek gak bensin ya goleki toilet. Lah Sing iya. akeh sing digoleki toilet. Ya, Upamane sing mlebu toilet iki sinden-sinden iki terus piye? ya ora apa-apa, sinden tok lanang aku moh. Toilet tak tulisi khusus wanita. Sing mlebu lho ya ra. Upamane, upamane Di nek sing mlebu mbake niki, Indah. Mbak Indah. Heeh. Mbak Indah. Indah aneng nggone pom. mlebu ya ben ta. Goleki toilet. Yo. Terus ape ning kono toilet. Iya. Kuwi perasaanmu piye? Aku ya meneng ae wong aku toilet tok. Mlebu toilet ya to? Nyuwun sewu. Eh, Pikiranmu kan wis rono-rono to. lah apa ning dine wong padha lanange ya paham to Lah kok. iya. Oh, alah toilet dibuka Ceret. Mbak Wis mati koblet kira-kira. Yo langsung seret. Aku terus tolat. Lah kowe perasaanmu piye? Perasaanmu piye? Aku yo perasaanku yo ora karo-karuan tapi meneng ae wong aku toilet. Iya iya iya. Tapi aku kan roh daerah-daerah ndi. Daerah apa? Kandangan. Lah tapuk di sana malah. Kandangan. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki mugi gadah putra-putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Putra niku minangka hayat rumah tangga, Pak. Betul, Pak. Katresnan niku hasilnya adalah putra. Betul. Betul. Bahkan saya pernah membaca kalau tidak salah buku itu Komet Mencari Bakat. Loh, Di situ Komet mencari bakat kesasar balik mulai minggat. di situ diterangkan bahwa anak selain sebagai penguat rumah tangga, yang terpenting di dalam rumah tangga mungkin banyak yang belum tahu. Piye? Minimal dalam berkeluarga suami dan istri itu minimal harus punya 3 orang anak. Tadi Kok iso rumah telu tangga nyapa minimal lho? 3. Minimal 3, Pak. Programnya negara Anjuran kuwi. pemerintah nggih, Pak. KB Nggih. 2 anak cukup. Itu program negara. Ya. Ini teori secara real dan di lapangan. Lah nyapa kok kudu telu? Telu ki maksudnya ngene, Mas. Piye? Sing loro, Heeh. anak nomor 1 dan 2 ki arep-arepe ki muga-muga sukses di sekolahno sing dhuwur. Oh iya to mergawe Sing aku. siji iki digoblokne. Nah, iki sing penting. Sik balen apa? Sik. Bocah telu. Telu. ya ta? Telu. Sing loro ki Di sekolahna dhuwur. Sekolah sing dhuwur ben pinter, Ben pinter. sukses. Sukses. Ah. Sing siji Digoblokne.
Ya iki kocruk to piye kuwi? Ning ndi nek ceritane wong tuwa goblokne anak. Loh, ini secara teori ada. Lah nyapa kudu digoblok nih? Sing loro ki umpama dadi pegawai. Iya. Iya ta? Iya. Tugas nang Papua. Heeh. Wis gak tau mulih. Iya. Sing siji umpama nang gone Jakarta Pusat. Heeh. Dadi polisi. Iya. Misale gak tau mulih. Iya. Sing siji ora nanti-nanti. Lah nyapa ora? Lagi ngopeni awake dhewe. Sok ben nak wis tuyuk-tuyuk nang ndi to putuku ki mengko blas. Bodho-bodho ya ora mulih. Lah kuwi sapa jaluki tulung? Lah nek sukses kabeh ora enek nang omah. Kabeh toleh wis tuwek glundung ora ngerti ya ora? Ya iki penting lho. Iki ya enek benere, Pak. Ya masuk akal jane. Masuk akal jane. Nggih to, Dadi Pak. sing siji mang Digoblok nih. Sik aku takok. Heeh. Kowe iki nang omah dulurmu piro? Yo telu, Mas. Telu. Nggih. Sing loro ning ndi? Oh, sukses tugas nang Surabaya, Pak. Wis ning Surabaya kabeh. Sing siji nang Lampung. Nang Lampung. Lah sing ning omah sapa? Aku. Oh, paling iki Pak bocahe, Pak. Iki paling Pak. Ya ya, Malah apik malah kena aku. Resepmu apik ki jos kena dienggo patuladan. Pas kuwi urung enek resep kuwi. Ora ya kowe kuwi berarti sing goblok dhewe kuwi. Pancene aku jadi goblok. Ben puas kowe. Ora puas kaya ngono kok nesu nyapa to met kok so. Iki alhamdulillah niki Pak Didik sering panggih awake dhewe nggih sembah nuwun lho Pak. Iso ndereke panjenengan luar biasa. Nggih. Pak Didik piyayine gagah pideksa, grapyak semanak bagus, seneng kula. Niki nggih wau pun panggih kalih Pak Kasun. Heeh. Bu Kasun. Bu Kasune Bu Ningsih. Lah garwanipun kan Pak Guru to Pak nggih. Nggih. Ha nggih. Pak Nggih, Kasun Kaso ketua panitia Bapak Jailani nggih. Nggih, laras. Jailani nggih menika Bapak kadesipun Bapak Sunardi. Sunardi niku lek diwedarke wonten lho Pak niku asmanipun. Asmane Kinarya Japa. Nggih. Heeh. Lek diwedarke ngeten iki Sunardi. Nardi. Su itu sungguh-sungguh dalam memimpin desa dan juga dusun. Oh, sungguh-sungguh. Iki kok gak penak iki. Iki wis gede kok terus su ki apa? Susu sih. Iya aku ya iso gedhekno tapi ora desa. Sak joke bar mlebu toilet lho, Dek. Bar cetrok kowe. Terus kowe roh piye? Lah, lho. Takon Niku kata su, Pak. Su. Yang berikutnya Nar. nar. Menuju desa dan dusun yang akan selalu bersinar. Bersinar. Nggih. Niku sunar. Di. Napa ingkang badhe dikarepaken insyaallah bakal dadi untuk memajukan desa dan dusun perapatan mriki. Amin. Aku kula pun medarke Pak Kades gentosan. Ya. Kowe medarke Bu Ningsih. Ya nyapa? Lho, ya gentenan to. Bu Ningsih tak udari. Lho kok diudari piye? Bu Ningsih ki enek apane? Ya enek jeroane enek reno-reno. Mas Teh Bu Ningsih ki dijupuki siji-siji. Dicopet. Iki piye to Pak nek Lah jelaske? kowe ra semayan kok. Ya paling gak awake dhewe iki spontanitas harus punya jeneng kreativitas kok. Kasun. Bu Kasun, Bu Ningsih. Ningsih. Ayo, Ning, artine. Ning. Ayo, Ning, ayo. Main pacar-pacaran. Oh, senenge. Ora guyon. Den selalu bledek lho, Ren. Lho, kok dicek bedek kiasmu. Ningsih. Ning menika pemikirannya wening. Wis sampe bleset, Pak. Wis sampe bleset. Enek sing nulungi sapa mau? Sampe bleset. Berarti Bu Ningsih, ning menika tegesipun Pemikirannya nganti wening. Jadi semua dipikirkan melalui beberapa tahapan pertimbangan. Pertimbangan. Betul. Ning Sih penuh dengan welas asih. Berarti panjenengan Ibu Ningsih menika penuh dengan welas asih, seneng sedekah. Menawa. Lho kok menawa piye to kowe iki? Aku ya gur ngawur kok. Kowe berarti wis ngerti panjenengan Bu Kasun. Alah dereng. Iki ngisin-ngisini ditimbal. Lah apa ya wis ero. Wong pun jagong to? Heeh, jagon ning daleme kono. Oh, alah wong ki ditimbali rene kudu ngerti sapa to pemerintahan desa kepalane sapa. Lho ngono to, Mas. Nek ngerti mundur. Tapi ki sedekah dusun. Ngono lho, Mas. Paling Ning gak Pak kan Kades ya rawuh. Pak Kades ki Pak Kades, Bapak Pak Sunardi. Nggih. Ingkang pundi nggih? Pak Sunardi. Wilujeng dalu, Pak. Dusune mpun lho, desane dereng lho, Pak. Lah ki apa ki kok so Lah dusune wis nangkap wayang mosok desane ora. iki wis menyangkup keseluruhan kok so.
Alah, kula seneng lek teng mriki, Mas. Endi? Kowe ngerti endi? Apa? Bukasun. Lah, bukasun kok mbok takon aku lho. Lah, opo ki? Endi? Pundi to, Pak? Padha ae wong kowe ora ngerti kok. Urung, lah wau sing panggil kali Pak Kasun, Pak Guru. Pinarak sing ajeng iki sing jilbaban kuwi lho. Ah, Oh, nggih, Buning Sewu Lujeng Dalu. Ya Allah. Kula wae mriko Bun jenengan mriki. Berarti sampean karo Buning Sewu Mriko mriki. Simpangan. simpangan. Alhamdulillah. Wah, penuh dengan senyum ceria. Persis kali bojo kula. Buning sih, bukasun. Buning sing nggih sami bojo kula teng griya niku mesti sumeh. Sumeh. Pedhok wong guyu. Nggih. Bojone dadak. Nggih. Angel Pak mingkem. Mate senyum terus. Ya omonganmu iso tak percaya tenan lho kowe. Kowe ape omong bojoku merongos ngono tak tapuk kowe. Kasunyatan. Ya, tapi kuwi Pak Didik seneng. Lek kancane bojone merongos kok bangga to Pak Aku jane mau ngomongne kuwi. Ngapa? Lah sing pampar ya awakmu dhewe. Oh ngono ki favorite dhek ya Pak. Selerane ngono kuwi. Alah, kacek sithik nek gak golek sing demo. Tahun duwe pacar SMA lulus sih Joko Konter, Pak. Kan Joko Konter cawe tek lungguh ya. Heeh. Bareng dijak jalan-jalan lah kok ngene to. Aduh. Kowe kekerasan. Tapi aja salah, Pak. Piye? Ampun salah. Tibake selama saya berumah tangga dengan istri merongos. Iya. Merongos banyak manfaatnya. Kok iso manfaate apa wong Salah merongos? satunya nggih, Pak. Kemarin bojo kula pun dikontrak kali Indomaret kali Alfamaret. Wih, kondiang. Gara-gara Dikontrak merongos. karo swalayan Nggih. kanggo Lah niku disalap tenggene ngajenge niku napa? Pintu pintu. kangge cukit botol. Angger nek wong liwat tek. Pokoke jenengan angger tek niku bojo kula. Amin. Puas jenengan. Bojo merongos puas jenengan. Niki kangge pertanian nggih saged bojo merongos. Pak Didi urung jelas nompama kowe bar tuku teh botol. Nah, misale terus aku tuku teh botol nggih. Iya. Niki bojo kula. Ha, pundi Ki umpamane iki botole. Niki botol teh Iya, Sri. iya. Nah, bojo kula liwat terus tak cecek. Niku wangsal 2 minggu, Pak. Heeh. Untune dandakne. Telas kok. Mbok kei untuk graji. Untuk graji ndasmu kuwi. Arang-arang loro untu. Apa enek suami istri ape dicipok terus metu grajine apa enek iki? Oh, lambemu. Ngono lho kok. Tapi nggih niku saged digunakan untuk pertanian. Lho. Wong merongos iki nek gawe pertanian. Niku jenengan Fungsine dikurepne. Kurep ketek. Kurepne. Geret. Sikile geret dias ngono. Bojo dienggo Kira geret-geret dadi kerakal, Pak. ora. Iki seneng. Seneng aku. Seneng nek bojoku ra iku rek rusakno seneng. Wong golek kaya aku lho. Piye? Alah iki malah parah, Pak. Piye bojone kok? Lek ayune ayu, Pak. Heeh. Cuma masalah siji. Apa? Bobote 106 bener salah. Nyek 97. Lah 97 ndek apan kuwi pas dhek urung rabi karo kowe. Duwe anak loro mah. Wah, aku Ajeng mlebet jeding. selera. Ajeng mlebet jeding WC niku lho. Heeh. Ngantos ngambroli lawang. Lawang itu jebol kabeh. Mergo gak sedeng kuwi. Gak sedeng Kula awake dandan jeding. WC niku ping 18 kok. Dandan WC kuwi. Nggih. Perkarane Lawange keciliken. Lah kono modot terus e. Tak kon diet malah gak karo-karuan. Lho malah apik, malah sehat nggih Pak diet nggih. Kaya bojoku takon diet Mas melok senam. Gak Lah kenapa? gak enak pas aku. Lho dietnya malah bagus untuk kesehatan. Walah ora wong bar diet niku langsung ambune piye ngono kok. diet ambune. Mosok diet iki mambu to? Mambu. Kuwi ora diet olahraga. Apa? Itu istrimu ngentut. Menawa kuwi lho ketoke. Kasihate bojo lemu lho apa? Oh, turu wae. Bojo lemu ki embruk. Bojo lemu piye? Embruk. Piye? Embruk. Lambene kok cintung bensin. Bojo lemu empuk. Nggih. Lah nek pas turu ngono kae piye? Alah wis jan kaya Ning kamar wong loro. kaya nunggu diesel. Lah nyapa? Aku iki tak rangkul ya ora teko. Aku karek nang pinggir tok kaya krungu Wis pokoke mugi-mugi sedaya kemawon tansah tinembeke saking sambikala. Amin. Niki nyuwun sewu angsal tepangan kali sindene jenengan. Monggo, oke. Anjih. Wis milih sing ndi? Wis sak sirmu. Nggih. Wah, mening-mening, Pak. Wis.
Pilihan sini. Ayo diramekno to karo Diramekno piye? yo ditakoki siji kersane sami kenal sedaya. Pemanasan nganggo musik, Pak. Musik. Oke, Mas, nyuwun ketipunge, Mas. Ketipunge Mas dijaluk dol. Ora didol ngono, maksudnya diiringi. Iringi ketipunge, Mas. Duh, tak duh, entang duh, tak duh, entang duh. Aku tak nang kono yang ben gak selenco Dik. Biasane Dik ngerjain awake dhewe. Iya, kuwi tukang ngeprank kowe ketipung kowe. Iki Mali. Mbak nggih. Wajahe lo ngenyek. Kowe ape nyanyi apa ngono batine? Iya padha karo bojoku ketok iki. Duh, tak duh. Yang ini siapa namanya, Mbak? Indah. Si. Iki kaya tanggoku. Ya, Pak. Aku gelut ya gara-gara ngene iki ya. Piye to? Galake 7 turunan kok. Pertama ketoke galak tapi asline halus. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Tempone kurangi, Mas. Ngangge nada nggih, ngapuntene lho nggih, amit sewu lho nggih. Gak pengen. Iki kita ape prei bocah iki? Ora. Biasane nak galak niki sedang angkrem. Angkermi pitik to piye kok. Tenan pitik angger-angger. Wah, ngono iki. Ya pitik nggonmu. Yang ini siapa namanya, Mbak? Indah. Kalau Wis. boleh tahu rumahmu mana, Mbak? Blitar. Kalau boleh tahu wis duwe pacar apa urung, Mbak? Urung mau rabi apa piye? Nah, aku no oke ae. Lah kok oke ae kowe. Lah kowe rabi karo ki lho, genep 3 dina nek gak mlebu rumah sakit aja takok jenengku. Ora apa-apa malah menghasilkan dah montor. Loh, Kok kok iso? rumah sakit kok menghasilkan dah motor piye Lah to? wong-wong padha tilik minim nggo dik 50. Ya aku tak klumpukno aku njaluk opnam ora piye-piye jalah. Operasi ngono. Ha. Ya toh. Terus Opnam saulan. Kok kena nggo tuku dah montor itu. bocah iki jan utek iki licin tenan. Aku ngono. Matur nuwun Mbak Indah nggih. Wis ya, wedi to wae. Aku gak wedi. Sing takon sungkan. ganti saja, sing takon ganti saja. Ayo Mas, musiknya. 1 2 3. Permisi ya. Coba ikuti suara saya. La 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 la. Lho apa? Ngajak kucing-kucingan. Malah kaya kucing perlu Lagumu piye mau? Laguku ya aku mau ya. Yang ini. Hei, oi. Dia orang masnya aku. Halo wis diwasi. Yang ini siapa namanya? Dik. Oke. Lho, urung disauri kok oke iki piye ta kowe iki? Kowe gak krungu ya? Kono lorong jawab. Gak krungu kowe? Ora krungu. Padha. Alah padha ora krungune kok. Lah kok nyapa mbok omongi oke? Lah kuwi malah temenggengen menenge piye to kuwi? Itu kalau dalam bahasa Inggris namanya sompoken. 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 Ayo Mbak, nyun. Yang ini siapa namanya, Mbak? Ama ayah. Tapi. Hah? Senenganku. Aku anggere gak patek seneng. Aku seneng kok golek sing ngono kuwi. Seneng anu. Pokoke sing jelas siji tok. Hanya malah mood ngono tok. Kuwi penting. Babemu. Apa kuwi kok sok? Boten apa lha boten ta mood. Kowe kok ora kulino berhubungan karo ngono-ngono Ulu. Kata-katamu horor. Mut. Yang ini ngono lho. Kowe enggak. Lah ngene iki sing nakoki ya aku wae. Ya. Mas Gedang. Loh, sik iki lho. Sing mut mau. Ya. Lha kemelan nan aman nah. Nama saya Lha mana? Dewi Susanti. Makani Iya. Oke. Nah, lanjutnya jeneng ucapan Dek. Omong apa toh? Masalah. Ngomong. Kene tak lagakno angel-angel kok ngomong apa to? Mulane te wonge aja kemisit sik kemeruh kowe iki. Iya. Yang ini siapa namanya, Dik? Nama saya Rere Reni Fatmasari. Tuwi. Dek ngepasno tempo. Re patapa sabari. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Saya sudah 5 kali. Apa ya ini
Mosok jek sore kok 5 kali. Ki pripun to Pak Didi? Sindene jenengan iso tekan ndi? Reno-reno. Berarti ki sinden kreatif. Kreatif. Apik ki. Apa wi? Rumahmu ada di mana, Mbak? Tadi makanya rawon. Walah ki ketoke salah kecamatan wong ki. Dadi aku titip Piye? takoki tadi makan apa ngono. Oke. Tadi makan apa? Saya tadi sama musisi. Oh, mangan musisi. Oh, mangan musisi. Peng 5 mang karo musisi tiba. Baik, paling gak minimal bass atau melodi. Alah iki jelas iki. Entek wong 5 ya iki. Apemu. Matur nuwun, Mbak. Nggih, geser ya. Terus geser. Iki ora takoni cover ya aku. Lah nyapa? Aduh. Kowe ngrasakno piye? Mbah, seru lemet. Yang ini siap. Lho. Wah. Sik. Piye? Sampean ngerti BMKG? Apa e? Enek lindu. Jane bendanan. Guyu nek guyu apik. Iya. Kaya bojoku kan guyune ya manis. Gitu. Guyu poangop. Yang ini siapa namanya, Mbak? Saya namanya Kawin. Oh. Kawin. Kowe ngrasakno apa, Mat? Aku ya embung nih. Rasane ning ndi, Mat? Daerah perut ke bawah. Penak apa ora? Enak. Kuwi lho kok Lanjut. keruas. Kalau boleh tahu rumahmu mana, Mbak? Saya nggak bawa rumah. Kalau begitu kamu bukan bekecot. Deh. Bukan bekecot piye to kosok? Orang goma. Oke. Geser. Terus geser. Kalau ini siapa namanya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho Syukran. seneng aku. Guru Iya. ngaji. Iki ijek enek iki nyuwun sewu. Bapak ini kan kaji to, Pak? Jenenge kan bapaknya gak salah Sukaji. Ngawur. Celane Pak Kaji. Iya. Bapaknya jenenge Sukaji, celane Lek Kaji. Waalaikumsalam. Iya. Ngangge nada nggih, Mbak. Oh, pakai nada. Sukron. Oke. Sukron kasiro. Oh, ya. Oh, Oh, no. no. Yes. Matt, aku gak kuat, Matt. Aku ya bodoh. Yang ini siapa namanya, Dik? Aku namanya Nuli Inces Sabla Monga Mas. Waduh, kebakaran jenggot di gua. Wah, berarti dipanggil ngah kena dong. Masa enek kita sebut pesindian, Mbak Ngah. Ora penak. Mongah. Panggilannya itu siapa? Inces. Inces. Oh, Ces. Ces dhewe kowe. Ayo kowe siji. alah karek sok mbok bakne sisan. Ora wong kowe ra muni apa-apa kok. Ayo kono. Lah, takok biasa no oke lah ngene nganggo nada dangdut iki. Mosok kene ya jek paham. Nyun sewu lho Bu nggih. Bu. Anggo kendang ora iki? Gak Kowe yo. wong nom kudu tata trapsira lho. Sopan lho kowe. Sembahan. Engko teng gak iso nadane. Iso, pesindian iki saged sedaya nggih, Pak. Lho kuwi Oh, nggih. kuwi pesindan nganu, tuntunane Kediri ya kuwi. Wah, ngrepot napa malah. Kowe ra sopan blas to, Mat iki. Oh. Nyuwun sewu Ibu. Kula badhe patuki panjenengan bo pilih panjenengan kersa kula tanggani panjenengan boten ora ingkang paruwang suli wonten tanggapan kula. Nggih. Apa kok nggih iki piye to, Bu? Aku duwe Bu. Ayo, Tang. Nyun sewu nggih Bu, badhe tangklet. Daleme Pak Kasun pundi? Lah ora. Ayo mau musik. Ayo. Nyun sewu lho nggih. Mboten kula ateges nyepele. Eman. Pamit mulih. Panjenengan paring asma sinten? Bu. Panjenengan paring asma sinten? Aduh.
wetenge brodol. Kowe aja mlumah. Kowe dikira kintel. Kintel untunge. Kene janur. Bu. Paring asma sinten, Bu? Kurang banter paling. Banterno. Unang patung. Patung piye wong patung. Jenengan Tok supuh kuwi. paring asma sinten? Cedakne to cedaki to. Jenengan paring asma sinten? Kurang cedak. Mok kon nyium. Kalau wong wis siap. Sampun nggih. Wah, dereng ngangge kaca tesma. Nembe ketinggal nggih, Bu. Mosok kacamata karo kene hubungane apa? Iki nggo centelane nek rene iki Alah. nutupi ngawur. Ngapunten, paring asma sinten, Bu? Ayah baju Pak Cutet Cuk. Apa tuh? Cuk dhewe. Aku dicoi. Kuwi ora ki basane ngono. Bahasa apa? Ora miso awakmu ora. Ya ora, Papua ora kok. Merah-merah, Cuk. Ngen sewu. Kula tangkletna. Lah mikir ncer iki patene Mas. Wes langsung siarna sapa sing ngapain nyanyi yo. Oke. Ya. Malah resiko aku. Aku iki sebagai pendidik Konti. Sapa? Kula siarke nggih, Pak. Kula Oke. tajake setunggal nggih. Jack 12. Wah. Enak ya Pak, niki napa niki sone? Sidor koso. Situ karo koson dasmu kuwi. Jack 12. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enak. Ekone jan. Jos. Pak. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati yang nanya ada. Ndi? Kok endi piye to lambemu lho? Eko iki karek jipuk gurine kok takok endi? Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. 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 Bing. Untukku garing lho. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Eko apa Eko syariah lho. Menjaga kesopanan. Kaya bange syariah ngono kok. Kata-katamu horor kabeh kok. Dan juga hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Apa Katokmu suwek. Eko ki guri to Mas kok suwek piye to? Kare aku Eko jak bantani piye to kok. Ya sepurane, Pak. Oke. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Sapa muni wo? Kowe iki ngulang elek kok. Aku gak lho kok kata-katamu horor kabeh. Sing horor ning ndi to, Mbok Mas? sing sopan liyane kuwi akeh. Berarti Eko kudu sopan. sopan no. Gak oleh omong jorok. Ora oleh. Dibiasani piyai mriki. Mari kita sambut. Dah. but Kilo Pak anu Bu Kasun ngomong jorok Bu potong 750. Meten kula buta. Aku ibu tak besok. Yuk langsung tak bagiin artis cantiknya Jawa Timur Indonesia. Sapa? Yes itu. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 5 meter persegi. Artis yang merupakan mempunyai julukannya ulur-ulurnya Jawa Timur coy. Sing duwe sikil dewasa Indonesia coy. Wis kaya nyu papala bro. Ku palapa. Ayo papala. Urung. Lah piye kudu? Kurang gede. Yo. Lah. Yo. Wih. Wah apa ya? Wedi kono ya Pak. Ngakoni kalah lho. Pas mungkin mikir sing beda. Mikir sing beda kira-kira kuwi. Saya tak iki mesti sentimen tukang son. Jajal. Yo. Aduh. Mikir bener. Oh, mikir to kadane kok. Jajal Met siaro kaya orkes Met ayo Met. Ayo. Oke, baik saudaraku, utama untuk perapatan yang sangat luar biasa. Ada salah satu pesinden yang kami hadirkan istimewa untuk Anda semuanya. Siapa dia? Yang satu ini malam ini spesial untuk Anda semuanya, cow. Hadir dari wilayah Kediri, tentunya untuk Anda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kri Sukri. Apa Ci? Jiji sapa kok jaji Kamu jaji. celuk Sukri. Ki guyumu kakean Mas. Ya, terus? Guyu sithik wae ora usah dawa-dawa. Sithik? Sithik. Ah bape ra enak. Salah mok sedot. Aja dawa-dawa sithik. Baik saudaraku semuanya,
Saya panggilkan salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Yang satu ini spesial untuk malam hari ini. Supaya perapatan benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Malah apa-apapan. Jere kon sithik kok. Maksudnya sedengan. Sinten riyen? Sinten Pak Wis menika? manut apamu sing boleh. Wes. Yuk kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Sopo to? Hei, sopo? Sopo kuwi? Hah? Yo. Sopo? Kamu Sosei. si Melikiti. Wele. Seperti itu. Caranan. Caranan. Turut Lu plas-plasi Turut rasa dipenggak, turut Lah ya. gurun. Ayo tune urung enek tu. Turut gunung. Turut Oh, jaluk dilegakne ngono lho karepe iki. Masa kamu tidak tahu sih? Gai. Kurang puas. Oh, saya tidak Suat, puas suat. kalau tidak. Aku ngerti awakmu kaya gini kok ketoke wajahnya ada kemiripan to. Ya. Lu tak judul. Adik kakak lah. Ora. Kayak iki tau dadi pembantune sampean ya, Mbak? Lodokoro enek kok 3 tahun. Mangane apa, Mbak? Ramban. Oh, rambak. Kok kamu tahu? Habis kamu mirip sih. Mirip sama siapa? Mirip sama mertuamu. Gitu ki. Jajan Mas Brono. Siap, Bro. Siap, gerak. Latah caki. Badan sudah. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, lutut, pundak, pundak, lutut, kaki. Wah, Anu enak repot tak temekne aku. iso Aku sing repot nek bagian sing ke mau lho. sing ndi to? Pundak ke mau lho, repot aku. Pundak Heeh, repot aku. Jajal komen. Kepala, pundak, dada, lutut, kaki, kepala. Iya to kok seruwenerno. Ayo dijajal iki kok, So. Dijajal apane kok? Dijajal suarane ya ngono to, Mas. Ini ta? Sama dadi wong lanang ki piye carane? Dik Susi, Inji. satu lagu buat kamu. Mungkin dengan lagu ini kamu bisa terbuka pintu hatimu untuk aku. Begitu. Kuncinya C, Mas. C. Terus kendangnya siapa, Mas? Dudi. Ya. Duri duri dam dam duri Duri dam, duri dam dam, duri dam dam, duri dam dam, duri dam, Asik. duri dam dam, duri dam, deng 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 deng. Aku ya jak nyanyi kuwi to, Bapak. Oh iya anakku ganteng Ya, banget ya. Yo lah. Alah, bagus. Sayang. Yo iki mah kok ganti wedaki to anake yo, wedaan. Iya, Nyanyi koyo kuwi mau aku jak nyanyi koyo kuwi. Bisa nyanyi. Bisa. Duri dam. Oke. Tapi wedaan dhisik. Oh iya ben Iya. iya ta Iya, cacile kan ben ketok bagus ganteng. Alah. Bocah kok gantenge bagusnya kaya ngene. Ya ampun. Madhep syuting. Anake sapa kuwi gantenge ngono kuwi? Alah gantengnya Iya. namanya siapa, Nak? Komet Kelas berapa, sayang? kelas 2. 2 gini, sayang. Besok kalau gede mau jadi apa, Nak? Sak dadi-dadine. Lah, iki apa bocah kok sak dadi-dadine? Apa to, Bu? Iki yo dipacaki sing bagus. Oh, lo, alisnya kurang kandel ben ketok ireng ngembang bakung. Alah, bocah kok gantengnya. Ya, bagus sih. Kasih bengong. Kayak brengos ben cacile kan kayak brengos ngono kayak begitu ganteng. Ben ganteng. Lo. Iki sampeyan nek gede muga-muga dadi pilot, tinggo nulis wong akeh ya. Heeh, lah. Iki nyapa kok cerongkol mengarep lo nyapa. Iki Bu. Iya, maaf. Bagusnya kamu. Yo ngono. Duri dam dam, duri dam, duri dam dam, duri dam, duri dam dam, duri dam, duri dam
didam dang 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 dang. Sate. Urung. Usah sate, aku takok sih lagi kowe. Kamu makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Makannya apa? Sate. Kowe kaya gendruwo. Nyanyi. Iya nyanyi sayang iya sayang. Nadane kuwi sire nadane apa? kendeken kurang dhuwur. Oh. Ora sate le, tempe. Tempe. Kurang anu pas no tempe. Tempe. Kurang dhuwur sithik. Tempe. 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 Wes, Mbah. Kamu makannya apa? Tempe. Kamu makannya apa? Budek ya. Isik to, ditakoki ping pindho kok iso nesu-nesu to. Kamu makannya apa? Tempe. Saya juru masaknya. Oke. Ada tempe goreng, Goreng. ada tempe bacem, Bacem. semuanya adalah tempe. Tempe. Pinter ya bocah ki. Makasih. Alah. Betanya. Bisa nyanyi nak? Bisa. Bangun tidur coba nyanyi Bangun tidur ku terus mancing. Mandi. Mandi Kan no- jek bau. Mandi nang kali karo nggo pancing. Oh, iya, Gitu iya, yo iya. yo. Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Gigi. Gigi apa tuh, Pak? Gigi Gigi untu. untu. Lah ya untune Wajo. giman. Loh, Untune giman. Bangun giman. bangun tidur. Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Habis itu ku tolong iblis. Ibu. Ibu ya, Pak? Ibu, ki Ibu, mama. Mama. Ya makmu kaya iblis. Terusno kowe. Ibu. Enggak. Ayo nyanyi no duet wong loro. Kowe wis kadung aku ganteng kok. Kowe Kok pede ngomong ganteng lho kok. Yo gak kita bersihkan. Bersih barsi sambang yo mentok. Yo. Tar si aneh. Nah. bang bersih kowe tanganmu kaya nalpot kok. Suwe-suwe malah Enggak kaya apa-apa, tetap cakep kok. Yuk sini. Ganteng? Iya, ganteng banget. Delane cakomet ganteng nggih, Bu nggih. Nah, ku lho. Sumpah? Iya. Wani Itu loh. dosa. Ganteng kamu ganteng. Ayo nyanyi. Ya oke, nyanyi. Minta lagu apa, Bu? Oke. apa Engko selak njaluk ruwener. Oh. Karo. duet sing hit saiki no. Hit. Ah. Ya, Nimas musti kandeng ati donga kok dosa piye donga siji Ya. tresno iki abadi yo do Ayo to. Suwangkemmu iki lho. Kene cek mikir Napa niki, Dik? oke ya. langsung. Ya. Dok, karo sampean aku ora apa lagune. Apa lagune? Lagi hit ya itu. Sing itu, heeh. Oke, siap. Oke, ya. Ya, Katresnan sejati sampun katuran Pak Didi. Katresnan sejati Nggih, lagu. niku jane lagu kawak ning sakniki hit malih. Oh, dudah mutiara sing lawas. Nah, Nggih, nggih. lagu lawas niku sak kadang bisa tambah sae, Pak. Mm-mm. Digarap enggal tahun niki nggih bledos nggih. Alhamdulillah nggih rame. Nggih. Ditanjake mulih nggih, Pak. Ah, Napa ah. wonten pamundutan Iki menika? isih ana pamundutan iki. Ha nggih. Menika wonten pamundutan saking menika ayo mati sampeyan sekali. Nggih menika Pak Karji bakul jagung Marga Mulya penggemar Pak Didi Ces. CS. CS. Didik mania. Wah. Wah, nggih. Didiker. Napa gadah fan to? Lek komentan kometer. Kometer. Kula dodoker. Lek jenengan apa, Pak? Didiker. Oke. Sami-sami melungkere. Nggih menika nyuwun lagu Bambang Wetan versi jaranan. Bang Wetan. Bang Wetan versi jaranan menika saking Pak Karji bakul jagung Marga Mulya. Ya. Menika maringi bebungah gangsal atus. 500.000. Ya niki kok nembe 700. Oh, berarti Pak Didi 400. Pak, ayo Pak. Mbok cekek to enak yo iki. Pak, balene to, Pak. Ngene iki Enak yo mung transparan. iki lho kan mang mbok tampa yo iki lho. Lah niku tulisane gangsal atus lho. Kok medale namung 700. Ayo jenengan nambahi 400. Ayo. 1000 Pak Karji. Niki tulisane gang 100 medale kok 700 Pak Karji. Kirang 100 nek ngoten Pak Karji. Malah di
enten Kok sing malah dibalekne. nyuwun gending Sri Uning Ah. saking kawula penggemar wayang kulit Nggih. Pak Sansa. Ulo Pak ya. Sani, Pak San sinten Bu? Pak Pak Samilan Samilan. saking Sukamara Puren. Puren. Puncu. Pun apa iki ora ngono tulisane ya. Tulisane kaya Nggih. dokter. Anu Sri Uling. Sune nggih. Ana ki mang Bang Wetan ana Sri Huring. Nggih. Ki Bang Wetan sapa minangkane iki? Sinten Nuli? menika? Mbak Nulik. Heeh. Ayo Ya, siarno, coba. Met. Iki mau Mbak Susi mbok siarno, Mbak Ah. Nulik yo siarne. Yo, ada siapa sih? Iki lho. Ho. Kowe Hau. iki- kowe iki nyaro sinden apa nyeluk tukang ojek to jane? Yo, ada siapa dia artis cantiknya Jawa Timur, cow. Ada artis cantiknya Jawa Timur. Ada siapa lagi? Siapa lagi kalau bukan? No. Nuli. Kok nyepele cah kowe iki. Li lah apa mbok gagahno piye? Nole. Ikhlas pora. Ikhlas. Kalau mang kowe karo Susi sok mesra-mesra lali karo aku. Ora. Ikhlas pora. Ora. Ora usah demek-demek. Langsung bres ya, Mbak, bres. Alah, Bres, alah, Mbak, alah. bres. Wong Gayamu. nok panggung ki milik umum. Dadi endi sing atik ya kuwi kudu awake dhewe menjalin kaya-kaya Ah, ki ora lho. iso. Alibi Awake dia, dhewe Ora alibi. iso. Alah. Kowe ngono kuwi brangan-angan terlalu tinggi nek kowe karo Susi jauh. Langsung Mbak Kowe iki sampuk. nek Mbak. Pancene ya atok kono Blitar. Kowe iki panggah cocoke karo aku. Iya, Kok iya. arepe selingkuh awak. Ora to, ora mungkin Lah mang nyapa duet-duet mesra-mesra. Alah wong duet tok awake dhewe, Kok gak iso mungkin aku duet ninggal lagu awakmu terbaru. dhewe. Nek ngono kowe ya duet karo aku. Kok iso lagu terbaru kok iso kita ya mesra Kok kok. jajal mlaku tak Chandra. Apa Eh? Jajal mlaku to. Wis dumugi wayane mangsa kala dumawa putra saking pangwaksaning Gusti. Walah. Ingkang temanten putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi ingkang putra nggih menika kados Sri Bombok ingkang ahang Sri Bombok iki. Lah piye? sing apik Mosok aku Sri Kandi ya, Mas. Aja Oh, matane PC. Kaya ngene Sri Kandi. ki wedok aja gelo. Aku mung duet, aku ora Tenan. bakal ninggalno sliramu. Tenan, Mas. Kowe ngantek. So sweet. Kowe ngantek bohong karo aku. Titen ngono kowe. Aku ora Kok bakal iso? ninggalno awak. Janji? Janjimu iso tak pegang ora? Aku janji. Memang Ora ana wong wedok romantis. liya. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu. Apik nek roman. Cinta Wih, tenan. romantis. Irunge Aku nak ngene gak apa-apa. Lah terus Irungku didedek. Wong irungku wis ngene, ditambah ngene. so sweet, so sweet. Sesuk untumu. Wong kaya wong kerah Aku ki nesu, Mas, kok so sweet, so sweet. So Diajeng. Aja nesu. Idune nyiprat. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu wong ayu. Tenan, Iya, kowe ora ngapusi? ora ngapusi. Tenan, Wis. ora ngapusi? Perang ki. Aku mung sliramu. Ngono kuwi ndang tabuhane guntur ngono lho apa sampak ngono lho. Sampak, Mbok ya sampak, sing sampak. peka ngono kaya. Ngene iki tabuhane sampak ya to, Mas. Lanang apa wedok iso mekekah iki jeneng lanang apa Ora mesti dhewe nak kadung nesu lanang. Oh ngono. Heeh. Saiki sliramu duet karo aku, Kang Mas. Nggih, Bu. Sing lanang kalahan gitu ya. Kalah tiron, Sampai kalah tiron. koplok lho. Nggih, kalah tiron, Pak, kalah tiron. Kowe pamer ning ngene warga kene Nah. duet mesra, lagu terbaru. Saiki kowe duet karo aku lagu terbaru. Langsung, Mbak. Iso ora iso kowe ya karepmu. Lagune Kang nopo? Roro Jonggrang, Mas. Langsung idai tenggoke. Eh? Iso ora? Ora iso ganti. luwih becik aku mati. Lah wong urung nembang kok terus njaluk mati piye to kowe? Ora jonggrang rapal aku kok. Ora apa lho. Wong sing mau. Kuwi terbaru lho kuwi. Memang ngomong Terbaru lagu iki- kancane do lali yo, terbaru. Lah Mbak Nuli kapale lagi saiki kok. Lah yo apalku lagi iki kowe kudu trimo. Ayo diladeni nek rambut ladeni pecah ludiramu. Ayo Kang Mas Bambang Wetan. Cacek kaya nyangking manci. Meneng wae. Kowe Ora iki nek salah. mesra. Wong lanang salah iki meneng, cukup meneng. Wong wedok ngomong piye meneng. Mbak Rasa Nuli. jawab. Tapuk kene ngomong ekek Bang. Wong wedok. Mlaku Mbak, mlaku Mbak. Tumbas kethek teng pundi ya, Mbak? Hah? Tumbas kethek teng pundi? Ayo Tang, siap. Kita wong loro penari latare. Nah, iki Bang Wetan. Bang Wetan Nimba aning sumur
jengkel, wis bodine kaya ngono njaluk gendong barang. Rasa melu-melu. Ngerepote kancane nek glundung. Dobel. Mekaten. Halo. Wong kurces ngono. Ayo. Makasih, bilang apa? Ayo, bilang apa? Telek minti. Sampun menika diaturi Bang Wetan. Gitu Pak nggih. Dijaranke. Apik ya. Apik. Jarane ngantek nggon-ngosan. Bukasun mbok menawi wonten mamundutan, Bu. Bu Ningsih badhe Bu Ningsih, ngersake nggih. napa nggih? Mumpung kula pun apa mawon? Niki lagu napa mawon saged, cuma sing mboten saged laire saire nggih. Waduh jenenge rong apal. Sair nggih kan lair. Ngomong. Napa, Bu? Napa? Oh nggih. Oh, ajeng duet nggih. Kali bapake duet. Lah kita kok besi-besian jenengan. Nggih, napa ngersake napa, Bu? Lestari. Lagune piye Met Lestari Met coba? Lestari alamku. Alah alah. Lestari desaku. Hei, rasaku tembakmu bengkok. Lah mbah wong sing tak tembak kowe lah kok kene malah sing mencolot. Kaya ngono ki jenenge atine dadi siji karo awake dhewe. Oh Ngono lho. ngono. Ayo. Lestari